ati cara aja ditinggal kapribaden katibo Dua lu,
jadi ke dhumateng bapak-bapak undangan ingkang sampun-sampun panjenengan kula aturi jenggar saking papan pelanggan. Semoga serat tumuju wonten pangibyan. Dinten menika ibe wonten danipun Bapak Kades Darmawarjo. Wedal kawula sembahaken. Semoga.
kune setyo sakti Oh.
Oh,
Oh,
Thank you.
Semoga bapak-bapak undangan hingga sampun katra sampun panjenengan kulaturi jenggar saking papan pelegan. Semoga seserah tepuju wonten panggihan kanthi ibing seserah medan kawula semangat. Semoga
kita gedeng Jawa angklung Sunda thank you.
Thank you.
ngapunten Pak nggih, ngapunten niki. Thank you.
Kados sebab, hajatipun Bapak Kades Brawo, mangke dalu tiyo, terus akan